warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten sugeng pepanggihan kalian kula Diana Wulan Ramadhani nomor absen 9 saha kanca-kanca kula. Kula Nadia Grisda Madinov nomor absen 22. Kula Rafania Fiorenza Dewijanti nomor absen kula selangkung. Saking kelompok 3 kelas 8E SMP Negeri 3 Tuban. Wonten kalodongan menika kepareng kula sakanca badhe nyuwun pirsa babagan tradisi matang kula. Dinten menika kita sampun pepanggihan kalian Bapak Yudi. Sugeng sonten Bapak Yudi. Sugeng sonten. Warga Bukit Karang Kecamatan Semanding Kabupaten Tuban. Saperlu badhe nawon rembag babagan tradisi matang kula. Lajeng kemawon Pitakon ingkang kawitan. Menapa ingkang dipun wasnani tradisi sekawan dasa dinten menika? Nggih. Tradisi inggih punika tumindak ingkang dipunlaksanaken kanthi dipun bulan baleni kaliyan cara ingkang sami. Kebiasaan punika dipunlaksanaken kanthi terus-menerus. Amargi dipun nilai bermanfaat kagem sekelompok tiyang. Kados pundi tata cara utawa urutan tradisi sekawan dasa dinten menika, Bapak? Nah, menawi sekawan dasa dinten biasanipun dipun laksanakaken sabadone sekawan dasa dinten tepat kalih tiyang ingkang seda atau kapundhut. Pitakon sabanjure niku menapa kemawon uborampe utawa piranti ing tradisi sekawan dasa dinten menika? Tenggene jamaah tahlil nggih biasanipun. Belane gelaran damel jamaah ingkang dateng buku zikir, natauri, tahlil, damel tahlil lan sak panunggalanipun. Sinten mawon ingkang nindakake tradisi niku, Bapak? Ingkang nindakaken nggih keluarga dekat, nggih warga sekitar ingkang dados tanggi ingkang tiyang ingkang kapundhut, terus kaliyan keluarga ingkang sekitar daleme ingkang tiyang ingkang kapundhut. Wonten pundi tradisi sekawan dasa dinten punika ditindakake? Nggih. Tradisi menika biasanipun dipun tindakaken sing sepindah tenggene daleme tiyang ingkang kapundhut. Utawi saged napa tenggene masjid terdekat kaliyan griyanipun utawi tenggene makam tiyang ingkang kapundhut. Matur nuwun Bapak. Pungkasan, kados pundi pamanggih panjenengan ngeningi kawontenan tradisi sekawan dasa dinten menika ing jaman semangke? Nggih menawi pamanggih kula nggih kedah dilestarekaken tradisi menika kangge nguri-nguri budaya adat lan tata cara tenggene masyarakat. Kersane mboten punah utawi lekang kalian zaman. Cekap semanten wewon rembag kita kalian Bapak Yudi. Mugi wonten guna mupanggatipun. Pangapunten menawi wonten lepahing atur, matur nuwun kawigatosipun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.